Anggi niken sudah. Ya iki lain jenengi manis apa? Meka Anggi niken Saras. Iki Saras. Oh ya gandeng Saras urung dadi iki mau grup mani. Lah bener ta iki ora kok saruki ora. Lah ora mengepasi wae. Ya, mbuh mbok menawa garek sengaja mboten. Ora sengaja. Kuwi tergantung alibi setiap orang masing-masing ngono kuwi. Nang ya tetep kuwi ta tujuane? Ora. Tenane. Tenan. Pripun iki? Pripun. Ya napa? Ayo Pak Ibu. Entah kita. Jari wis mabul. Wah, jan entuk iki. 200. Ah, nek mung 100 kok. Menyang. Malah kejepet ya ya rapo seneng wong lelakon urip ya kaya ngene iki rasane wong kerejeken ngene rezekine iki dhewe-dhewe wis ora kena meri apa mung kejepet kok dimereni ayo toh ngomong wong kejepet ameri kok karo wong kejepet ayo kurang gawean mbok turu kaya sing ngegong wae. Kewes penak kae sajak njer. Hooh. Entek dhewe kok kae. Jarkoni ora bagai. Kae ya wis kae hooh kae yo anke sak turu kae. Eh, kula nuwun wonten ing padukuan Abang ya. Jebul yo bekas kejepit kerak. Wonten ing padukuan Kali Wiru. Nah iki. Wonten ing padukuan Kali Wiru Kalurahan Tuksono Kapanipun Sentolo Kulon Progo heh nderek gladi wanuh. Dalu punika warga ing Kali Wiru mriki nimbali petruk sak rombongan. Eh matur sembadun rikala semanten. Sampun nalikanipun nimbali rawuh wonten ing gubu kula nyuwun pangapunten Pak panitia Pak Mubari ale sak rombongan wah ngapunten mboten saged manggi awet kula wonten keperluan rikala semanten kula oh ya dhisik njupuk iket ya lali keling aku gawetke wayang mboten apa-apa ingkang baken ingkang disuwun sedaya sami pinaringan wilujeng rahayu mboten wonten mboten manggihan setunggal menapa-menapa amin namung nika ingkang den suwun ingkang baken nderek nyengkuyung satanipun nderek mangayu bagi awet sampun dipunateni nggih menika paringan bersih dusun majemuk
dusun Kaliwiru tuk sono Sentolo Kulon Progo. Derek Mayu Bagyo lan derek Jurung Pamuji mugi-mugi sasampunipun ngawontenan ing bersih dusun niku sak mengkeripun menika. Para tanengking mapat menika gegal kepanasan tanduranipun tanem cukup sewu tuwuh ngrembaka panenipun melimpah. Hasilipun sae kabeh ingkang bebakulan mugi sami laris tanpa sisa laris kabeh. Lan hasilipun saged murakapi sartanipun amberkahe tumrap garwa putra sanak keluarga. Amin. Namung menika ingkang saged kula sangka wonten ing mriki menika kathah juragan tahu kalian kathah juragan pasir. Saking mriku nek neng kene iki arep mbangun wis ora kewuan mengkari ngeruk ning kali ngono wis sampuh. Mboten napa-napa alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Mugi ingkang den suwun mugi sedaya sami wilujeng rahayu manggih kayiwanan. Amin. Nggih, nderek. Apa ya? Nderek melu pokoke. Mengke dalu Kang Mas kula Mas Sulis Bronjong. Mengke dalu mengke siang. Badhe ngasta wonten ing Semarang mriku. Awane kono mayang aku holiday. Karo Mas Roni. Ngalor sik ning Bandung. Kino tenggo teng tan sapi salalati narupa rasa tenem ngayomi rata susila tenge tebo tulada kino sarangunga kukunati sana mari kurapaya mari saya ngempol siapa? Suro Gadruk. Wow, Mas Klamin. Klimin. Klimin. Lambene kok ngawur. Mas Klimin. Wah. Aku mesake wingi ana wayangan ning tepus iki lho, piye? Ana wonge wayangan iki mobilnya malah karaoke. Ayo karang mogok kaya ya mulane kuwi. Ayo ora apa-apa. Ning aku seneng apa? Ya anggere wis ae niki buna apa bonang, kempulane mesti incon. Ora. Ora mung saron ning kempul. Kempul wah, kempul kuwi ngasih iso nyalip pengendang. Apa ya? Tenan dek ning bendung kae. Ana kempul. Kempulane nggon kethuk. Aku ora dipoto to. Iya. Wis. Kok ora krasa. Lah iya mulane kuwi to, wah jan wis ora. Iki mau lagu apa, Tru? Gudangan. Wah, heeh. Karyane Mbahku Semarang. Oh iya. Mbah Narto Sabdo. Iya.
Alhamdulillah iso neruske. Ayo kuwi nguripi wong akeh kaya ngene. Ayo. Gendhing-gendhinge Mbah Narto bangsa langgam-langgam Kadung Tresna. Wah, sing paling kondang ning campur sari ya Kadung Tresna kuwi. Lah iya. Mulane kuwi to. Heeh. Kumpul kuwi angger nang endi-endi wae angger dolan ning gulung toko-toko. Lamat bos katon dijane. Nanti aku angger roh. Mbak Yukuti kaki yang terus ngimpul kuwi nganti jelek karo tembange. Ayo ora popo. Wong iki senengane dhewe-dhewe. Nah mulane kuwi to. Seneng aku ya kudangan ning kuwi. Heeh. Seneng kamu apa? Seneng aku to. Seneng aku jajalan aku. Apa? Wah, lagu saiki iki lho, Reng. No lagu kok kon jajal iki. Apa ana sing gelem karo kowe? Wah. Kuwi, Bang. Domong ya. Wah, ngeyel nene. Ora. Apa ya kuwi gelem ana? Wah, gelem ana. Kowe kok giri lusi tro arep ora iku kaya ngendre. Nang sing seneng akeh. Pokoke anggere ndasku tak potong kaya jaran kae. Wes yakin aja. Sana iketku ki modelku ngene iki saiki. Ha iya. Nyampe turang. Iya. Aku pokoknya apa? Mengiki arep rupian-rupian. Oh iya. Aku arep jing lagune sing jingkrak-jingkrak. Oh iya, apane? Kutut Manggung. Oh iya. Jingkrak-jingkrak Kutut Manggung. Ora apa-apa. Oh iya. Ya wis aku engko sing nggon bagian lewung. Oh iya, aku tak ning kene sik. Ya. Petro kuwi men apa njaluk klasik-klasikan. Nah nek aku tetep biasa. Sapa? Bulia. Oh iya. Kuwi genah tanja. Aja. Mangga Bu Dewi Yul. Mangga. Di astame pun badhe nembang menapa? Lha pun dawuh menapa kala wau. Wah, niku menapa sing cocok kalih maneh pun jenengan napa? Napa jineman apa pun bebas. Kula. Mun caping gunung wau. Ya jineman, jineman mawon. Monggo badhe jineman menapa? Sarkoro menapa nggih? Oh nggih, Sarkoro. Larasipun anu waduh ceking ceking aja ngutahke wedang ceking. Kon ngoper bal malah ngutahke wedang. Larasipun pegol, pelok. Anu pelok. Calkolo. Mangga Bu Lia. Ah, Mangga Bu Lia. Punggon. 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 Sapa sing entuk dimik e? Udu pasangane kuwi ya Reng. Ngoji ta udu. Sanyata sa Iya.
arek ngujiwat wae ngene. Weh, ya engko. Iya. Utekku wis kebak kuwi tok ya. Ya. Diungelke jineman Sarkoro. Heeh. Mbok yo turu Mas Sulis, engko awan ki mayang. Ora blok-blok dolanan kendhang kowe. Ha nek aku ora ngendang, ha kowe sapa sing ngendangi? Wah, tak kendangi nggo cangkem. Nggo cangkemku ki elek. Kowe iki senengane neka-neka ora. Ora ngono kuwi to. Iya. Aja. Nek sampean mending nek sing ngendang Mas Juang wis aku trima diringi gendong lesung kowe ora apa. Kowe kaya ngendangi wong diculik wewe ya. Anggur sing ngendang kuwi terus dibalekke bocahe. Ha ya ora apa-apa karo. Nah, aku wingi wis melu traweh karo aku. Ning jare wis konangan dadi iki traweh ning masjid nggonku. Wis konangan. Ha ya ta. Aku arep iki mawon apa mundutan? Apa ring? Ngimpi karo Kadung Tresna. Wo ngono. Ha. Mau weh Mas Lancip. Lancip. Lancip kok Lancip. Rene ngusung bis kae cacake. Ha yo engko awan arep dinggo gas Semarang. Oh. Ngene Jaipong, Jaipong. Ya iki ana Kadung Tresna. Oh iya. Sapa sing kon minangkani? Tiga itu sudah. Heeh. Mega, Anggi, Niken sudah. Ya, iki lin jenengi Manis. Apa? Mega, Anggi, Niken, Saras. Es iki Saras. Oh iya, gandeng Saras urung dadi iki mau grup Mani. Ayo saiki SE nyusul. Iya. Ayo Mbak Saras. Iya. Berdiri mandiri saja. Hmm. Gak usah sepot. Ayo Mbak Saras. Lah bener ta iki ora kok saruki ora. Lha ora mengepasi wae. Yo, mbuh mbok menawa garek le. Sengaja mboten. Ora sengaja. Kuwi tergantung alibi setiap orang masing-masing ngono kuwi. Nek ya tetep kuwi ta tujuane. Ora.
Tenan. Pripun iki? Pripun? Kena apa kula niku? Gimana pamundutan anu ta? Apa iki? Ngempo. Apa kadung tresna? Nggih. Iki. Sing minangkani sampean. Wong kuwi kimpul kuwi amber sampean ngadung ngono kuwi sing dirasani mung sampean terus. Nggih. Dibawani. Bawa. Riwa nengi. Udah geger ya bro. Riwa nengi. Rina wengi. Rina wengi. Teti-ati. Nganggung ketepok. Tanpa dahar, lingguaku kok mengot. Tanpa nendra, dasar ora. Pucet. Mergane ngopo? Mergane ngopo dheke pucet? Nek dheke ora melakukan dheke mbrontak ora, ning dheke meneng wae apa? Mergo bener. Dheke nglakoni. Wis ta. Tan liya. Among sliramu satama laras mara Yep.
iso sulap? Piye? Iki sawangan iki. Ya. Apa kuwi? Korupsi hilang. Ya. Iso sulap. Ape ape ape. Ape ape. Iklan rokok ta. Sebutkan satu permintaan. Saya mau 1000 permintaan. Judek sini. Satu permintaan, saya mau diberi lagi 1000 permintaan. Pinter ya. Ayo, bacaan selalu asli. Abon-abone ndi? Abon-abone ndi? Abon-abone. Biasane ngono kuwi terus ngeki. Jenengan sing ngeki. Kuwi ya ora apa-apa. Lha ndi? Lah wis transfer ning nggon aku. Sesuk le njupuk kapan-kapan. Kowe iki ya gur pahe tok reng ya ora. Wayangan telung bengi iki pokoke aku kudu sing semangat adem duit. Pokoknya sinden kuwi wis tak komando. Pokoknya kowe-kowe kabeh padha kudu menerima segala bentuk saweran. Ya ora segala bentuk uang, aja muni bentuk segala mata uang. Ya segala bentuk kuwi arep nyawer omah, lakon nyawer uang. Ya ora apa.
Ya ora apa-apa. Nyawer iki rondo. Men lek ro seneng. Iya. Nyawer kok polo wije. Lah ya to hong. Golek terus ilfil. Pola wija. Ayo. Memanesmu angu ciwit. Sing lanang seniman, sing putri senibati. Kalian melumpuh dasar kembeng wong. Tingeng ta sekolah sing sregep sinau nek ra mlebu dikotak bu guru kuwi aku. Ay. Aku kulino ra mlebu soalnya. Iya. Ora apa-apa le. Baik sesuk lebonan tahun iki. Ha. Aku arep kan sekolahku ki cedak nggone bos dobleh kuwi aja. Aku gur arep padu jago ning kono. Jagone sapa ya? Ya jagone kuwi. Ya pun kuwi de jago pirang kurang to. Ayo do tak du kabeh. Iya. Pokoke aku nek bolos kegiatanku kuwi ya, Tru. Iya. Wis pokoke tak dukung. Heeh. Saiki bagi aku oh ya, aku ki men liyane ki aja do meri. Iya. Aku tak milih Butia wae. Ya. Butia karo Mbak Yoga aja. Wah, opo ki? Aji keri kepencet. Makane ki sono lho, wah aku lali yo. Heeh. Butia men Mas Galih ora darah rendah meneh. Ya. Mas Galih dipunaturi transfusi darah. Lho, kalih sinten kalih Butia? Ganti kae mau. Ya ora apa-apa, wong pria iki punya selera kok. Sing penting aja pria punya selera pria lho. Ya. Kuwi lek terus. Ayo Butia. Niki pripun Mas Da? Pripun-pripun kan jenengan saged. Iya. Ini sayangku. Ayo dong ngadeg. Dong ngadeg do bareng, dong bareng menora. Menora men ora kaya watu, aku men ora kaya truk nyuntak watu. Ngapa? Kan kae gede cilik to kae. Heeh. Ono sing ukur gede, sing cilik sedengan, Mas. Gede ciliknya piye to? Watu kan ono sing mung sak sak mene, ono sing gede. Iya, kan sing cilik men to. Heeh. Iki padak kangko 10. Arep balet karo Butia. Ya. Niki Mas Galih dereng saged nderek nggih. Lah niku lho. Lah dinten Bu niku? Mas Galih. Yang mana? Piye senut-senut ra? Halo sayang. Lah kuwi. Cara transfusi ya. Sampun sehat Mas Galih. Anjir. Amin. Wah, jan bingung ya, Mas? Mau bingung, alhamdulillah. Aku ki sira arep ngindaki rono ning delalah wis yo mangkat. Yo yo syukur alhamdulillah. Monggo aku wis tuku gula teh. Ya wis tak go bali mulih tak ngudu. Ah. Ngono. Wonten ngimpi. Ngimpi ngamboro. Heeh, dibawani ngamboro ing awang-awang. Alah, Mas lantip. Lancip. Kuwi nek gendang jaipong ora sebaene lho, Mas. Wah, ora sebaene jaipong asih iso payu. Iya. Napa?
Pake kuwi saiki nyanyine duda yang mana ngono kae. Ngambara ing ngambara ing ngawang ngawang Pak Parjo mak teratap bebasan tanpa tapi oh Pak Epong Pak Epong yang gak ini senggakan kuwi mau mas Pak Epong anggere gelem jumeneng tak wae iki bekas RT teke tengah ngene ben anget tinggu kak kas RT. Ayo Pak Ipung. Entah kita. Dari es mabul. Wah Jen, ento iki. Anaknya masih satu kok. Menyangko ya Wisnu. Nembang seno. Bawa no. Satu kok. Padha ora ngombe. Pinake. Ora cincing niki lho. Wiwirane wis mbur. Kaya lek Bayu aku. Ya karo mbok enom wae. Kas RT iki. Alhamdulillah ya Mas. Mbak Salim. Mbak Salim. Mlebu kas. Iku bapakku. Hah? Rumaten. Sampeyan apa kula? Lah sampeyan wae. Aku iki. Iya ki men go aku kok. Aku mau janjeni 100 kok. Ayo diajak. Iki arep sendi. Sendi. Sing endi? Aku kabeh gelem. Kayane aku kira kaya ya ora tampian. Ora tampian. Tuwa gelem no. Waduh. Lansia barang. Ya gelem. Oh, ditantang lho. Tantang sing duwe lho. Ditantang Pak Betun barang lo? Ora di. Eh, iki pasangane kuwi balane Amin ses kae uripe ning terminal kaya. Kakak. Walah. Pokoke Bimo Amin iki wis tak ngono. Sing sok kakak. Isu tono atus kita. Jar kaya ngapa? Ayo, rasane. Narapase seko mandro piye nak kene kok sak penake to mah ayo karang trah toyan iki yo ora mokal nek semantene kok imbo timbui wah aku nang kene dibekal Wisnu ya. Wes nutuk kan bulan raga. Sing oleh ngider-ngideri jagat. Ngulang ndoro. Nglembok nglembere. Aja ngembere. Apane sing ngemberet? Sajane sing ngemberet. Tebun. Arjo tebun. Ora kudu prostat.
kromo le yo. Ora enak sing tiba. Ngopo to? Ngalah. Jamel aku tresno kok piye. Sapa-sapa terus dikandrung. Trenyo segala usia Pak Ibu. Segala usia. Segala usia, segala gender. Ketompo. Ayo nampak, nampak Bang Abang ya tintek ning borong unggai. Ipo. Unggai apa, Mas? Gong min. Gong. Gong. Gong ya, Mas. Dereng Pak Ibu. Tukul mumbar kakasan. Oh, sing bener. Asi kowo. Ngimpi. Pinter. Sisan. Yeah. Sisan sak tembange tak tambahi kas RT. Iya. Seripan. Ah. Iki penari latar wae. Dan Mas Brot. Yeah.
Ambekan sih. Udut sih. Di sumet ke, apa sumet dhewe? Campai naik kecer. Eh, tiampu barang kok? Yo. Jika. Ketuk. Niki kula niki warga sing teladan. Ayo. Ayo. Mila wonten mriki saderengipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Matur kalian ngersanipun Pak RT. Niki kagem Rasul mboten kok ateges kula ngetokke awak kula niku mboten. Ayo. Niki wonten sekilas. Sekilas kinopo. Mriki wae. Nggih. Kena nak gendani mayang ini. Ya kan. Kowe nembang gendhi aku tak mayang. Iya. Aneh nek sampean mayang ku wayange do turu kabeh. Ora kuat masyarakat. Heeh. Nek ngundang aku paling ora 70. Wah. Sik sak sik dak 5 tak dumke penonton. Sik 5. Limo. Pon nggih ngaten mawon nggih. Nggih. Nyuwun diringi napa? Wirane wis sembuh nang endi-endi kok. Nino. Wah. Kek sesuk nggon jajake mbok rup. Pancen piyai demenake tenan. Le ayo ngene Pak. Terus kembrobyas keringeten. Ha iya. Ha iya. Sampir aku oh jam 3 kurang. Kuwi iki. Depo meng semono patah menang. Paling ora ya adol poman. Ha iya. Ayo diwalik pelok Mas. Oh iya, iki arep sowan Bapak Semir. Kayak ditunjung. Iya. Ha iya. Iki awake dhewe pokoke apa? Iki mlaku ngetan. Oh iya, iki engko TW Semarang. Ya. Ayo, ayo kanca-kanca. Tunjung pang terate
samosya semati munggweng pacrabakan munggweng pacrabakan tanyumani ani ngali ani ngali oh wijiling sesongko wijiling sesongko kang sanggeng pargraning ngarep duwe